Hey guys, jangan lupa subscribe YouTube Sharif X. Thank you.
satpam di Lekami. Kowe dadi satpam iki ya. Tak kowe kamu dadi satpam. Lah iya, kok tak. Iya nang tabung nang YouTube kulo. Ana ulune putih gerak iki. Thank you.
nih. Ini mulai.
Gini, munceng aku. Munceng aku. Mas Griandong. Anjing. Ya udah dicetain nomor. Jurung Sidri. Wah, aku itu yang kita tak main. Yeah.
Semel, semel, semel. Wer.